Halo, selamat apa gitu Mbak Cici? Siang. Selamat pagi, selamat siang, sedulur-sedulur kita semuanya. Iki vlog pertama guys. Setelah sekian purnama orang gawe video, orang gawe vlog iki. Gimana nih Mbak Cici? Mbah, kita mau ke Wonosera, ke Wonosari guys. Atik ngono to. Cahayane jan iki. Kita mau ke Wonosari yo guys. Arep jupuk BPKB ne Tuti adi wedok wis wingi tuku motor anyar kayak terus nganu apa kuwi wis medun BPKB ne tapi STNK ne urung. Ne paling kacang guys. Tunggu kita di Wonosari ya. Aku tak dudu ding. Tak dudu dalane wae ya. Ning Wonosari kayak bungkun ning ngene wae. Oke. Thank you. Iki gendera-gendera umbul-umbul wis dipasang guys. Soale iki lagi rasol. Padukuhan Mengger Sudimoro Kelor iki lagi rasol saiki guys. Dinane Selasa tanggal 27 Mei 2025. Rasol tontonane reok karo apa Mbak Cici? Wayang. Kilo bakul-bakule lagi do pasang ono kae guys. Wayangnya kayak mau melebunganan kayak kok wayang. Iki apa iki? Jambu kristal. Mau. Wis tekan. Kual.
Iki mau bar saka Wonosari. Terus ujug-ujugnya tekat iki Karangmojo ya. Iki balik meneng Karangmojo. Arep neng Ponjong. Demi apa neng Ponjong arep ngapeli gendut. Tuku tuku some iku neng arep pasar Ponjong. Malah tekan Ponjong barang iki guys. Demi apa iki tekan Ngipak ya. Iki neng Desa Ngipak Karangmojo. Ngarep kaengko wis perapatan Serimpi. Bar Serimpi terus Jalan Mati. Iki wis memasuki Karangduwet. Karangduwet ki Karangmojo ya kan ya. Sian ya. Jadi perbatasan Karangmojo karo Ponjong. Iki Cemoro Jajar sate kambing sing terlegend. Terkenal sedunia. Cemoro Jajar. Legend banget nang Gunung Kidul. Dusun Karangduwet yo guys. RPR Production. RPR ki kene iki yo. Ngarep kae RPR. Oh. Kita mau ke Ponjong bar kene engko terus saker ya. Kono saker. Saker ki sawah kerja. Ilo ning saker ke Mam Soto ceker. Apa iki tutup, kene tutup. Apa kena kae? Apa temen urung buka ya? Lah ngapa dadak tunggu sore? Kan nyamene ya iso buka. Ya kan buka saiki no ya. Itu ku manuk. Oh, dijejer-jejer manuk. Iki yo. Iki ya buka. Kene iki sing buka kene iki kok. Heeh. Kak pos sebelah kene iki. Apa arep neng iki apa kuwi? Bulak jenggleng. Iya, oh bulak. Memasuki kota Ponjong. Ana tugu. Ana tugu. Ana tugu Jogja. Ponjong. Jajan, ini ngarep pasar Ponjong guys. Nih, jajanan kayak jajannya sempol ayam karo cilok somai. Sebenarnya kan kayak nuruti wong pengen jajan. Yes, ini ngarep pasar Ponjong. Jajane neng Ponjong, mau dolane neng Wonosari. Lali ratu ku wedang. Kayak mangane neng di Pak Cici. Mangane neng iki lebune ngendi? Gedang. Iki ki neng gedangan. Iki ki neng apa kawasan kayak mau. Selamat datang di kawasan upacara adat ceng-ceng guling. Iki view-ne ya sawah. Mau ki ateng saker lah, saker urung do buka to. Mosok terangane buka ya jam 2-an, jam 3 lagi buka. Bakul mau ya enak sih tapi rong tak rame Review kira tuku apa kuwi digantok kita kepenak ya iki review saya review nganu apa kuwi jajarane gendut
Iki lho view-ne iki persawahan ngene iki, guys. Ya, ayo ndang di-review Mbak Cici. Sempol. Sempal ikan ora ayam. Sempol ikan apa ayam? Sempol ayam apa ikan, Dut? Mbok ora ngerti. Iki bumbune sempol. Bumbu sempol ki apa bumbune? Ya bersama. Saus karo kecap. Cuma masak 10 awak terus ngono. Hmm. Nah, iki enek bumbu kacange. Sempol karo somai ikan. Iki sek empet-empet ki gen kita pau dulu. Jare mau kebisen tak? Sek kuwi dikek. Enak. Bumbu kacang. Bumbune bumbu kacang, guys. Enak. Ame. Tahu, kobis, telur puyuh. Sak telur puyuh barang. Iki mau tuku 10.000, guys. Dene saokae. Makasih yo, Ndut, wis dene akeh. Somai Mas Aldi, jenenge ora gendut. Jenenge asli iki Aldi, guys. Kayak tahu. Lah tak pan mau tahu toh. Oke, guys, yuk mangan sih yo, guys. Sempole Mbak, delok Mbak, sempole Mbak. Iki sempole Aldi. Semuanya rampung apa? Rampung jalan-jalan, terus jajan dari sawah. Ini berarti nyalon, guys. Ini ngarep PPD Karangmojo. Ngarep PPD Karangmojo. Iki lho, guys, ngarep TPD Karangmojo, iki TB Mandiri. Mandiri. Oh, Mandiri. Terus kene iki ning sebelah. Iki bakul sebelah. Nah, iki lho. Kene iki lho, guys. Nyalone ning kene iki. Devi EU Spa and Salon Beauty. Ladies only. Thanks yo guys sudah mengikuti videoku. Sehat selalu. Sehat selalu, dilancarkan rezekinya, berkah selalu. Pokoknya sukses selalu buat teman-temanku, buat sedulurku semuanya. Di separ jajan sebelah kayak mie ayam Pak Kiat, kayak mie ayam. Kayak kono kae ono es jagung karo macem-macem, BRI, terus Indomaret. Thank you.